Rental Audio matur nuwun. Ya, cuma ngono wong ayu Mia Reva. Keplokno tok aja, sepote keplokno tok. Hore, selamat Anda mendapatkan piring cantik. Piring cantik opo? Lho ditepok iya, lho malah tepok-tepoke. Aku lek dadi bos lagi engko ya. Ora nek sing gambui. Ojo mepet-mepet. Lah piye? Ojo. Lah kopel hitam-hitam Aku ki saka lek. Iya lho Mas. Iya lho sampean nyandi. Aku ki saka lek bareng sinden ngene iki. Iya toh. Sing dhuwur ki ra masalah. Terus. Ngesor iki lho keringingen aku. Oh, gampang keringingen sih lek sampean. Oh. Wong ayu Mbak Yu kula Mia Reva. Dipun aturin tembangan sawetawis sinabi akratul laksitaning adicara salajengipun. Menika wonten tari putra mantu niki. Oh, bar kuwi aku metu, Mas. Metu. Iso jarantenan ya? Lho. Wah, nggih stoke ngopra. Tak cekeli celengan tak jajal lek ra sampe ra iso. Ora iso. Potong 50 kowe engko. Yo. Contoh, aku ora ngecel. Ndak ngecel no? Ora. Delok. Lho kok delok? Lho lek sing nyunggi aku kuwi iso lek sing nyunggi soalnya nek kene cuwale. Walah wong sapa sing gelem nyunggi wong sak padha sampean kuwi. Kok aku sing disunggi to? Lah sapa yang disunggi? Barongane maksudnya. Wo barengane. Heeh. Ki nyapa dhewe? Sakjane sawan mangket job ning kene iki nggawa gelungan. Ora, Mas. Gowo. Ora asline. Ning gelungamu pindah ning kene. Aku mesti kon adi japon dadi. Nok, dipun sapa rumiyin menika? Nggih, japon assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baleni ora nek sing nyauri kok. Assalamualaikum. Rumah samu ndayong Pak RT. Assalamualaikum. Pak. Lah padha nyauri iki malahan. Malah nyauri. Oh. Berarti kene iki ndak gelem digawe formal-formal. Ndak gelem wis. Bolongku dhewe berarti dulur-dulurku kabeh. Jajal sampean teko iki awake dhewe kasempeyong dening para kadang YouTuber. Heeh. Heeh. Awake dhewe diabadikan iki. Oh iya ya. Oh. Jajal. Mas, nyuwun tetembangan napa, Mas? Ndak iso aku lek ngono. Lho, iya toh. Lah aku ki duduk wedok kok kon halus. Loh, duduk wedok ta sampeyan? Sanes. Makanya beduduk ngono. Sumelan tok. Iya ini dari teman-teman YouTuber. Dari teman-teman YouTuber. Permintaan. Ada permintaan. Pokok sing aku iso. Aku ya iso. Ora kabeh ra iso sapa sing nyanyi. Heeh, insyaallah saking ngadosi. Nggih. Napa? Apa? Wah, ya ini digawe serampat malah Serampat. ngantuk. Dung tak to. Nong neng wis. Ning Yo, nok, wong ayu. mbok sing rada galak ngono to lagumu yu. Liyane kuwi. Sing galak liyane kuwi. Heeh, sing Dewa, galak apa? Dewa wi lho ya. Apa? Anu lagu kebangsaane Mas Aris kuwi. Oh. Wis to, garapen MC. MC bengi iki garapen. Ket mang cangkem kuwi entek bengok-bengok ngiringi jaranan iki mang. Kapan-kapan lagi. Kapan-kapan piye wis sampean sik bengi iki lah aku ketawan wang ning kene. Awan aku mung yo ning kene lho Mas, ning ngarep kono aku ki nunggu parkir. Bakul bunten apa. Semoga sasaran kalian tunggak semi Lela Rental Audio. Audio ya. Ayo. Semangat teman-teman. Nah, Lele iyo lele. Mas Aris. Wong ayu. Lepokno. Jo. Wes katangan kelangan teni deka ngelapo tresno nanging lara-lara iki saya ora kuat aduh Kang Mas apa kudu nekat Aduh sayang, iya aku cinta padamu. Orang ngira yen wis kasep tekaku. Jebul kowe wis ana sing duwe. Aku bingung kok ngene dadine. Diseledek wae. Yo.
yo ae Tunggal Semi. Ayo. Mana janji lan sumpah wingi kondo tresno sehidup semati. Terus semangat Demi lah. cinta kepengin handuweni Iklane liwat. sebut coro bakal tak lakoni. Tak dileboni. Heeh. Ora. Mong sawiji sing tansah tak ugemi muga sabar lan telaten ngenteni. Yen mangkono Mangkono piye? ayo bareng ndedonga nyuwun marang Dewa Tresno. Dewa Tresno Duka Zombie. Lela Rental Audio Dialektik matur nuwun. Ayo Mas Aris. Ada cantiknya Indonesia. Dalam Ye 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 ye. wes kadangan aku nganteni neka lapo tresno nanging lara-lara Iki sayang raguan aduh Mas Aris Apa wae, Ayu? aku apa kudu nekat aduh sayang iya aku cinta padamu. Aku sih. Orang ngira yen wis kasep tekaku. Ora. Kejebol kowe Ha-ha. wis ana sing duwe. Sapa ya? Aku bingung kok ngene dadine. Sing sabar. Ayo Yoga ora iso ngene iki. ben nyawang kemana janji lan sumpah bengi Yo kondo tresno sehidup semati demi cinta Piye? pengen handuweni Apa, Mas Aris? sewu cara Ha-ha. bakal tak lakoni. mong sawiji sing tansah tak ugemi muga sabar lan telaten ngenteni Yen kono ayo bareng ndedonga nyuwun marang Dewa Tresno nyuwun marang Dewa Tresno. Tak tungtung Bler. Hai, ya aku langsung di depanmu wayahe. Aku dadi. Semoga mereka saking tunggak sebisa pun siaga. Sampun semoga Yatraken wilujeng dalu matur ageng panuwun ingkang tanpa pindan ingkang tasih pinarak ingkang tasih pinarak lenggah sugeng lelipur kalian jaranan campur sari tunggak semi ingkang bijil saking laladan lingkungan Wolu Desa Unut Kecamatan Unut Kabupaten Tulungagung mugi-mugi saged dadosaken jampinipun saya ugi boten katrumpen ing dalem menika ugi kasaged tinipun kadang saking Lela Rental Audio wonten iya ugi ngaturaken agunging panuwun ingkang tanpa pindan kunjung atur dumateng para kadang saking YouTuber ingkang sampun derek nyembuyung ingkang sampun derek ngredengaken swasana tunggak semi ngayahi karya Lela Rental Audio.
Cengkar saking sasana tumuju jandroning Malagan. Waspada pratama prajurit. Yo ha. Bos. Pas. Bidale Pratama prajurit gedeng lemapan tolo bumi. Bos. Pas. Wasing right ponger. Yo. Kanan kering mripate ilang miling eseme ngojiwat gawe sengkang kulat usana nira sutra panca warna salala baksan ini ampe sesonderan. Sayo.
seminggu jiwat gawe sengsen kang mulat busana nira sutra pancawarna leleng beksan ongke manis jejebeta Tonggak semili. Wes. Yo.
Mia Deva. Sing duwe agama. Sopo? Mas, ayo. Ayo tumpahan oleh wani. Daerah suwek iki. Ojo aku gerong cekak. Durung ana 2 taun. Enak no, Mbak. Dadi Iya. presiden dipaksa mudhun parlemen. Kasus ngene jarene kasus ngono ning ra ana nyatane. Yo, Lawan politik Orde Baru. Orde Baru. Dadi korban ambisi reformis Reformasi. palsu. Oh balik aku. Senajan cacat metramu nanging ngerti batinku endi kucing endi asu. Ngono Mbak Mia, ngono. LSM apa partai Ormas apa mung RT sing penting tumindai. Ayo kelingan walingmu Sing apa? Sing prasaja agama ngayomi jagat raya. Sikat Mbak Mia. Ayo, Aku padamu loh Mbak Mia. I love you. Oke. I love you too. Aku sing jaipong Mbak Mia, aku sing jaipong. Lelo Audio, terima kasih Aku sama melu-melu istri caca Audio nih. Jawa Timur. Siap, siap. Yo, Kia like dek matur nuwun. Orang kadang-kadang saking Semangat YouTuber sekali. terima kasih. Oyi, Mangga oyi. panjang guyung yo, ipun. Ada Mbak Mia, ada Mas Aris. Oke Mas Dijo. yo. Iya Cok. Kamu akeh sing rumangsa kelangan. Ada brando. Wis Rakyat entekno. sing wis lila dadi korban dijegal kon Awas tangane. mergo melani rakyate ra penting lan tansah disingkirake ya Aso. salung amu akeh sing sampe rakyat sing wis lila dadi korban kepetut Ngadeg ketok. ana kene mergo melani rakyate Sampai bawah. sing dianggap Sampai bawah. ora penting lan Sampai bawah. tansah Sampai disingkirake Sampai bawah. kepecut aku ya Allah Wis resiko. resiko ah serempet
Berapa aku bisa cacan? Iki agama lho Mbak Mia, iki agama. Ampun. Ampun deh. Was. Was.
Maneng Kesuma. Dalam masa Tunggak semi nyayai karyo Lila Rental Audio matur nuwun sang maesternya audio Jawa Timur. Kia Like Deck, terima kasih. Kusuman ning ati dong wong bagus kang tak anti-anti. Mong kamu bisa gawe tentraming hatiku. Biyen nek janji tak ugemi ora bakal lali. Ringan jroning ati sak bedahing bumi. Kadung kaya ngene saiki piye karepe malah mireng ati. Manis pambungane kok pahit dibumburine. Malah nganyelake amung pemujiku. Muga-muga ra ana rupeda. Ora ana rumpeda. Sak bungkure nggonmu lunga ora kandha-kandha. Ciro Luco. Tunggak semi Iya. Lela Rental Audio, terima kasih sang maesternya audio Jawa Timur. Ada Kia Like Deck matur nuwun panyengkuyungipun. Ada Wong Ayu Maneng Kesuma. Iya Mas. Sakjose Wong Ayu. Ciro Luco. Hei, sesek mlebu sek. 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 Bisa gawe tentraming hatiku. Biyen nek janji tak ugemi ora bakal lali. Monggo kamu bisa gawe hatiku. Kadung kaya ngene saiki pengen karepe malah mirengake. Manis pambungane kok pahit dibumburine. Malah nganyelake amung pamujiku. Muga-muga ra ana rupeda. Sak bongkore lunga ora kandha-kandha. Kaya ngene saiki piye karepe manis pambungane kok pahit dibumburine.
ora ana rubeda Jo os goyang Siti Jo. Yo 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 yo. Awas sing mayat ngopo tom-tom prajurit lucu. Mustafa.